Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu utawi cerita ar-rabi'atu kang kaping papat iku fil himmati ing dalem sejo al-aliyati kang luhur, keinginan kuat. Himma itu keinginan, keinginan kuat tapi yang mulia, tidak keinginan kuat umpamanya untuk menyantet orang lain, bukan. Keinginan kuat untuk diakui sebagai santrinya Kiai Khalil Bangkalan. Mestine ngono umpamane, termasuk nang cerita iki ya. Ngono wong kepengin dadi santrine Kiai Khalil Bangkalan. Wahu kiyalan ten critakake apa anna syekha sak temene syekh, syekh sapa maksude rupane Kiai Abdul Karim. Kiai Abdul Karim Lirboyo. Iku idza arada tetkalane ngarepake atau ngersake sapa Kiai Abdul Karim atau Mbah Manap, deleng-eleng ya. Ngarepake ayyastaria ing yen to tuku sapa Kiai Abdul Karim kitaban ing kitab yamshi. Mongko mlaku sapa Kiai Abdul Karim minal ma'hadi al-Bangkalani saking pondok al-Bangkalani sing bangsa Bangkalan ila jane nek nanggon tulisane kayane pelabuhane jane Kemal ora Kamal layane lho. Wong Arab tulisane kan ila Kamal maring pelabuhan Kamal. Aku tau kok kayane Kemal nama pelabuhane apa anu wong iku jajal goleki nang apa Google. Kemal apa Kamal ya. Ngene Kemal ya ditulis nang tulisan Indonesia menggenah Kemal. Jadi ketika beliau ingin beli kitab Kiai Abdul Karim itu jan mlaku sekang Bangkalan meng pelabuhan Kemal waduh lho ya, senajan yang ora ngerti. Lah panjenengan aku ora ngerti kon ngomong ngerti. Tapi adoh, lha opo nek perek kene tekan ngene mbamane Triskuna apa ngene uski diomongke ya, ketene kok ora yes banget. Lah sampai gampangane lautan beliau arungi gampangane ya. Suma kota'a nuli nempuh ya, megot maksudnya cara wong Jawa, tapi bahasanya nempuh nanggene sapa Kiai Abdul Karim al-Bahra ing segoro. Beliau harus melalui laut. Dulu belum ada namanya apa? Surah Madu belum ada. Surah Madu kan belum lama ya. Akhirnya beliau memang harus mengarungi laut. Luar biasa. Sekang Pondok Bangkalan Madura meng pelabuhan Kemal. Terus isi kudu ngliwati apa? Laut. Sibahatan kelawan ngelangi. Ya Allah, ngelangi ya Allah. Ku sing jenenge kesemangatan yang tinggi, keinginan yang kuat kepengin tuku kitab. Siki tuku kitab buang bange pol ninggal kene. Wih, luar biasa ya. Bedanya ya. Nah, ya. Biar nangelepon golek kitab ngasek ngene ya. Lautan luas aku seberangi kan ngono basa lagu ning Rokiban hale numpak ya nang numpak kapal terbang lha wong ala sajaratil mauzi ing atase gedebok. Lawit gedang apa jenenge jajal? Ya Allah. Mbok ngertine jeneng apa? Gedebok. Ya. Dadak numpak gedebok ya Allah. Jadi cekelan ngene. Cekelan nggak, masalahnya orang model ngono itu gampangnya kan kudono sing nyetir. Engko nek orang kok kelabasan tekan ngendi jajal, ayo kan kudono sing nyetir ya. Liqillati zadi krono ora duwe sangu, gampangane ngono sithike sangu ora duwe sangu padha karo liqillati zadi krono sithike sangu mengendi mbok kena ila Surabaya tumeka maring Surabaya. Jadi beliau untuk membeli kitab saja harus
jalan kaki dari Pondok Pangkalan sampai ke Pelabuhan Kemal harus melalui apa? Laut. Beliau enggak punya uang, enggak punya ongkos untuk naik kapal, beliau naik apa? Gedebeg. Ya. Cara bahasa Indonesia apa gedebeg? Pohon pisang sih yang ngerti mah gedeboge loh. Gedeboge kan bahasa Indonesia apa? Pelepah pisang. Salah orang udah yang kelompok. Semuanya terserah kau, yang penting sampai mudeng. Ya, harus naik itu. Ya, tujuannya mengdimeng Surabaya. Toko kita paling angin Surabaya. Wakazari kalan kaya mengkono-mengkono melaku. Ya, tekan sekang Surabaya. Apa disit numpak kap, apa numpak gedebok meneh. Tekan Pelabuhan Kemal melaku tekan Pondok Bangkalan. Yarjung kondur sapa Ki Abdul Karim ila Madura temeka Madura sibahatan ya kelawan ngelangi roki ban halen pak boleh ya ala syajaratil mauzi ngatasi gedebog atawa mau apa wit gedang abdon hale wong kang nyokot kitabnya digigit. Ya, nyopot kita bahu ing kitab Ki Abdul Karim. Gini oleh Allah yusi bahu supaya yento ora ngenani hu ing kitab apa maul bahri banyu segoro. Ya Allah luar biasa. Ini karena keinginan yang kuat untuk mempunyai kitab bisa ngaji tuku ngasih ngono aku. Ya, siji meneh ana cerita meneh isih santri niki kholen Bangkalan iki paling akeh dari cerita tentang Kiai Khalil Bangkalan ya plus santri ini wahu kialan dan cerita ke apa anna syekh satemne syekh rupane Kiai Khalil Al Bangkalani al masyhur kang terkenal bi syekhina sebutane biasane syekhina kan kelawan aran syekhina Khalil ngono biasane zata yaumin ing dalam siji dina fi awwali syahri syawalin ing dalam kawitane bulan syawal. Ya, biasanya Syawal kan ana santriannya rakeng ya. Diceritakan Ki Khalil Bangkalan, ya, sing terkenal biasanya Syekhina Khalil ngono. Pada satu ketika, satu hari pas awal bulan Syawal, biasa penerimaan santri baru, iku kala ngendika sapa? Ki Khalil. Litul labi maring pira-pira santrine Ki Khalil. Ngendikane ngene titik lo. Ayu haqqullah. Eling-eling para santri. Syaddidu. Banget-banget no sira kabeh al-khirasata ing penjagaan. Gampangane kon gawe apa jenenge penjagaan sing ketat. Kenapa? Ternyata ya urung-urung rampung. Terus wahmilu lan gawa sira kabeh aslihatakum ing pira-pira gamanira kabeh, senjataira kabeh. Joko karo nggawa senjata perlengkapan senjata senjata apa senjatane jaman biyen yang ngangone paling peso mbok ya peso tapi iki kan namung bentuk apa jenenge istilahe nggo membuktikan iki temenan ada di santri militan apa ora ya ngendikane panjenengane li ani krana satemene ingsun iku raaitu weruh sapa ingsun anal asada ing sak temene macan jane asline asad iku singa iku saya ciu bakal teko apa asad koriban hale parek atau koriban ing dalem zaman sing parek evil korib bisa ya diarani mansub bin asil khafid koriban ing dalem zaman sing parek mergo aku ngerti ke arep ana singa teka mulane ayo dijogo temenanan siap ya, gaman golok disiapke. Ya. Fa idzan mangka dumadaan bi talibin bae Zaida utawi santri jadi din kang anyar. Nahifin sing gering. Ono tiba-tiba ono santri anyar gering, ya jiu iku teko. Ya. Sapa talib fi ma'hadin dalem pondok iki Khalil. Fa salama mangka uluk salam sapa talib ilaihi maring ke Khalil lawang salam assalamualaikum marniat mohon kok malah fasoha mongko gembor bengok sapa asyekhu ke Khalil maksudnya ngendikane al asada
Wadya sira ing macan, wadya sira ing macan. Eh, macan-macan ki tekat, ki tekat. Melasine. Ya, melasine wis santri gering. Gering ku wektu iku. Ya, aja diomongke sapa engko dadi ra rame. Engko nang mburi ana sabar. Lah, mesti terus penasaran sapa jane. Zaman itu nek gering-gering ta mandan mirip zaman ngono. Ora, ya. Daerah menangi. Ya. Sabar. Fajak among ko podo teko gurutuk gampangane sapa tulabu pira-pira santri neke Khalil yahmilu haleng gowo sapa tul apa bihamli suyufi ya bihamli suyufi kelawan gowo pira-pira pedang ya Allah kurang gowo gaman parang gawane walang usilan pira-pira tekan sak kecekele wong jenenge nang pondok masa kaya nang apa peperangan temenanan gawane pistol ngono ya ora. Ya enggak wae secekel-cekele mungkin ya ana sing apa nggawa watu ngono bareng mbok watu-watute. Faharo balamu santri kok ujug-ujug di macan-macan wis wedi mlayu. Ya. Faharo ba mengko akhire lumayu sapa talib santri sing mau dikandhake sing arep mondok khosyatan krana wedi minum saking tulab sapa sing ora wedi dong ujug-ujug dek teko kodho macan-macan awas macan. Urung kapek mergo apa himai kuat babak ta salah sate ayam menongko ing dalam sause telu pira-pira dina sampean ora usah takon telung dina iku nang ndi nepi ora usah ya nang ngene rono ora usah takon aku ya ora ngerti berduae pokoke ceritane telung dina balik meneh ngono lah ya kodi marawo teko gampangane sapa talib ilal ma'hadi maring pondok bangkalan marotan ing dalam ambal sing kaping amarotan ing dalam ambalan saniatan kang kaping pindho kok meneh fasoha mongko gembor atau bengok sapa syekhu kiai Khalil gembok apa bengok e ngene titik loro anal asada qad qadima eh macan teka mening anal asada sak temene singa iku qad qadima teman-teman teka apa asad macane teka mening ya fajau mongko podo geruduk teko gampangane sapa tulab bihamli suyufi kelawan gawa pira-pira pedang walang usilan pira-pira tongkat kecekel wis rame banget dinti urung ngasih di antem wis mlayu dhisik to wis wedi dhisik faroba mongko lumayu sapa talib ya wahakadalan kaya mengkono-mengkono harobais pokok melayu sampai ke pingpiro ila salah sati marot ila salah si marotin itu meko telu piro-piro ambalan sampai tiga kali itu tapi tidak putus asa tidak kapok karena memang beliau ingin diakui sebagai santri Negia Khalil beliau kembali lagi falam yai as ya isa yai asu ya mongko ora putus asa sopo talib walam tangkus lan ora sudo ora berkurang apa himmatuhu sejane talib bikasratil ibtilai sebab akeh ujian ya atau cobaan qatu babar pisan ya sama sekali beliau tidak putus asa tidak berkurang sedikit pun keinginan kuatnya ya ingin menjadi santrinya Kiai Khalil walaupun cobanya sangat berat itu beliau datang di ngomong ke macan teko ya wis ya dari mantan aneh iki teneng dengaran aku teko meneh ora di giyak-giyak ana macan teko ya falam majanna mongko ari kalane dadi peteng apa alailu wengi dakhala mongko manjing sapa kiai sapa talib ya sapa talib al ma'had ing pesantren min ghairi ayyulahizahu saking tanpa yento lirik atau ningali mereka mandan ngawasi dari bahasanya yulahido ya lirik ini ngurau no ya mandan tingating saking tanpa yento ningali talib sopahadun sijio sopahadun wang suwiji minhum saking tulab belas rauno sing iku ya biasa saja dia jalan biasa fanama rasanya ayu ini usara kaya wingi-wingi ya. Fanama mongko akhire wong wis bengi, mongko akhire sare sapa talib fil masjid dalam masjid ya, turun nang masjid.
ya. Falamma asbaha mongko ari kalane manjing subuh sapa talib aqadha mongko gugah hu ing talib sapa syekhuna ke Khalil, guru kita iku ke Khalil, wa adzina lan paring izin sapa syekhuna lahu maring talib al julusa ing lungguh main dawu ing dalam sandinge syekhuna. Akhire fa fariha mongko bunga sapa talib wa syakara lan matur nuwun sapa talib. Basa isuk digugah nang ke Khalil. Nang ke Khalil dipersilakan untuk duduk di dekat beliau. Ya senenge kaya apa engko pengen dadi santrine kok. Ya Allah luar biasa. Akhire fa yusbihu mongko dadi sapa dalika talib mengkono mengkono santri ya maning dalam siji dina dadi ku asadan macan syuja'an sing kendel ya. Sujan sing kendel ya bihimati sebab sejane talib ala aliyati kang luhur ala eling-eling wa huwa utawi talib iku asyekhu Kiai Abdul Wahab Hasbullah iku asyekh rupane Kiai Abdul Wahab Hasbullah termasuk pendiri NU kan nek nang foto kan Kiai Wahab Hasbullah pancen kering cilik itu sejak beliau mondok dan kering ya datang ke pondok malah sebuah di diak kok ya Allah rasanya kayak utuhir gue mesti kapok ya mesti lah apot di diak kok diarannya apa macan ya Allah Gusti itu dongane Mbah Khalil ini orang didongake ngono itu mbuh dadi tokoh sing istilah kendali kayak macan temenan bura ya itu mergo dongane Kiai Khalil yang Kiai Khalil ngekon mong santri ini kena-kena omongku iku beliau berdoa, mergo beliau itu sengendikan-ngendikan itu adalah doa, ya. Sing termasuk orang diceritake nangkene sing tak waca, itu sing mbiyen bupati kono Bangkalan duwe hajat arep apa? Mantu. Lah iku waya-waya udan terus ya. Sing wis kelingan ya rumoke meneh bae ya. Ya. Udan bae. Ya sedih lah wong barang gawe kok waya-waya udan kok sedih banget. Akhirnya jalur tolong nang Kiai Khalil udane kon aja apa mudun disit lah serampunge hajate ngono. Akhire dituliske tulisan nang kertas aja dibuka nek kurung iku lah gampang. Ora usah ora oleh dibuka intine. Bosok wis rampung penasaran ora oleh dibuka kasline. Penasaran ora kok temenan bisa mandini ngono ya. Mbah Kiai Khalil jane tulisannya anu nulis apa? Dibuka tulisannya Zakaruka Kabirun. Tulisannya itu. Genda temenan itu tulisannya ngono kok. Mana nih apa tabung beduknya gede, tabung bedukmu gede. Iku bahasa makna nih ngono. Lah cara diangenan pikirannya kan ngene. Lah iya kowe ya aneh Pak Bupati. Wong sing ngersake udan Gusti Allah kok ya kowe karepe ora udan kowe ya aneh ulane diomongke apa zakaruka kabirun ya Allah Gusti jane ku nek terjemahane saru banget tapi genahanane ngono tulisane ngono lha penasaran ora kok mandine ngono tulisan ngene kok bisa marake ora udan jebule mbok ya tulisan doa apa tulisan iku ta kena mbak ya Khalil ya Allah sak ngendikan-ngendikan iku bisa-bisane lho ya. Al-hikayatu utawi cerita al-khamisatu kang kaping 5 nek keri gari nempel dewek meng YouTube meng batire mbok ra gelem biasane lah yang ngantuk lah mbok mau wis ngerti yang arep turu malah tet akhirnya ya dadi ya turu-turu kok turu meneh nang usah ime badatun seneng banget sama nek galile iku tok cekelane ya dadi ra ngaji termasuk aku turu kan nang usah ime badatun salah lagi itu menerapkan dalil yang enggak pas namanya ya utawi cerita al-khamisatu ing apa kang kaping 5 iku fir ridho ing dalam ridho ya ridho ridho sudah bahasa Indonesia bima kelawan perkara amarahu kang perintahu ing masapa syekhu guru ridho karo perintahe guru lega atine diperintah nang kiai paman kana ono sapa ahadun wong sewiji mintul labi syekhina kang termasuk piro-piro santrine syekhina Khalil al-Bangkalani ya ismuhu kang utawi asmane Ahad ya iku Bahar, Bahar jenenge iku ya Kiai Khalil duwe santri jenenge Bahar ya
santri ki zala zata lailatan ing dalam siji ne wengi iku roa ngimpi iki saru meneh santri saru iki ya iku roa ngimpi sapa ahad annahu ing sak temene ahad iku yujami sapa ahad yujami wis lah mudeng lah awan-awan marang kerang antuk yujami ya cacilik takon bakar sing gedhe ya sing paham kang hayat jane nek liyane sih ora patek jane ya asli nek wasur masuk paham ora kan ya menang antuk awan-awan ngene iki ku sing terlihat cuma bantal ya engkau selalu di hatiku kok ngono la iya awan-awan ya ku dene ana menggo kestik-tik imraatan ing sijine wong wadon ngimpi wong wadon fi manamihi ing dalam turune ahad ming sayange nanggon ngimpi wong wadon sing iku jebule garwane kiyaine lho Gus sing saru kan iku lho kok bisa saru bati kok iki nyata iki kisah nyata lah nek anu du garwane kiyaine sih ora masalah mungkin ora masalah ngimpine katane sih patut petak iki per jan garwane kiyai Khalil ya fayus bihu mulane cerita iki dadi apa terkenal kan memang ana sing buka mau ne mestine Fayus bihu mongko dadi sapa Bahar iki atau Ahad padha wae langsung sebut Bahar ya kena men kan kelingan jenenge. Mergo nek bola-bali Ahad malah kelalen jenenge kisah sing kene santri iki kok sing saru banget ngimpi kok nganu garwane sih sapa ya jenenge kan kesuwen. Lalu balik mang jenenge bae ya kembar iki. Fayus bihu mongko dadi sapa Bahar dadi ku junuban junub fataraba ya. Mongko poyang payingan bingung gampang aduh. Aduh. Sapa Bahar? Warta abalan dredeg ya. Dredeg. Dredeg banget. Gua mau ngasih ditakoni kok ngimpi apa sih? ya. Dredeg. Ya sapa Bahar? Ruban krana wedi lah ya syadidan sing banget. Ya. Dredege pol ya. Kenapa li annal mar'ata krono sak temene wong wadon alati ya mar'ah fi manamihi kang tetep ing dalam impiane Bahar iya ya mar'ah iku zaujatu syekhina garwane syekhina Khalil mbok ra mengada-ada itu ya saru banget iki yakin mimpi ki bisa tekan kono ya tapi hebate nang Pondok Rembang aku kelingan baik ceritane nek calanan kok kepengen aneh-aneh ya mungkin duwe ilmu men bisa tembus ngimpi mung pondok wedon di sana enggak bisa sudah dipager sama kiai dipager ya wamane arep ketemu ora bisa ngimpi dalam mimpi saja enggak bisa sudah dipager sama kiai critane ngono ya percaya monggo ora ya monggo ya masyaallah terus Fata akhara mongko akhire keri sapa Bahar anil jamaati sanging jamaah fi sholati subhi dalam sholat subuh bi ajri ghuslil janabati krana arai adus junub padahal wakan alan ana sing keri nembel ya karo bathi kang ngomong opo cepet temen wis mulai ya masalah aku ngajine ming senan-senan karo Selasa ngono jane lan wonten ngebut setitik ya ya engko gari sampean khotam tanggal 37 gremeng. Nek kurang gremeng sih oke aku nyantai. Wani khotam 37. Lho, iki sik kitab siji meneh masalahe. Ya, ana hikam masalah. Ya. Ngesuk bali nang omah kitab iki bali nemben buka kumpul bubar. Ya, insyaallah padha suarane. Ya, insyaallah tak unggah terus lah. Wong kuwi ing kono ngaji terus wingi laporan kula pun melu ping 3 ngajiku gratem ping 3 yang ngomong ngono. Lah pancen ping 3 mbok. Lah iya sing iki melu sing iki. Iki kami tembe sepisa. Ya. Banget kepengine melu ngaji, ya. Ming genawang anu wong ya duwe kesibukan nang Umaida wong wis berkeluarga duwe anak duwe bojo, ya. Di sekobre, ya. Sepekasan duwe kuota li kober, ya. Orang duwe kuota sira bakal kober. Terus tekan di wakana lan ana iku fi qanuni hadzal ma'hadi
ing dalam aturane ikilah pondok-pondok Bangkalan ya, pengasuh Kiai Khalil Bangkalan iku aturane apa ya, aturane apa anal jamaah tasak temene jamaah iku wajibatun wajib ala kulli talibin ing atase saben-saben santri ya. Fa sya'ara mangko krasa sapa syekhuna Syekh Khalil Bangkalan bidzalika kelawan mengkono-mengkono tak akhara ana sing keri santri ana sing ora keton gak mau. Beliau walaupun menghadap ke depan, beliau mata batinnya bisa melihat ke belakang. Iku Kiai Khalil. Nek sampean madhep ngarep tok mburi ra ngerti ya. Mburi ra ngerti. Nek madan beliau merasa ini ada santri yang tidak ikut jamaah ya. Fa ba'da sholati mongko ing dalem sause sholat ghadiba duka ya bendu sapa Syekhina Khalil wa qala lan dika sapa Syekhina Khalil man minkum lam yahduril jamaah manute sapa minkum kang saking sira kabeh iku lam yahdur ora teko sapa man al jamaah ta ing jamaah sapa sing ora metu jamaah sapa ayo ya sapa ya Yogi Yogi mung sih Yogi ana ndi ya ya alhamdulillah lu watu apa wahing ya ya spontan nah kan biyen ngaji apa mesti ngono lagi kejebel ya rahamukallah ya rahamukillah bareng puis ngono kuwi terus ya rahamukumullah mesti kok sekalian kok sing wong ngaji lah iya melu bae spontan ya spontan terbawa ya mbok menawa kanthi iso tiru perkara bagus iki ora elek ya bisa diakui dadi santrine sing umpamane kita mandan wong kelas kita lah ya mandan kepri-kepri iso gandul ya cara ikune sekelan sarung lah ya cara pembahasane sekelan sarung melu gandul ya bah tumut lha kok sapa ya alhamdulillah ya kamu bangun kelingan kok lha bedean ya ya umpamane ngom lha ditakoki umpamane ya akhire fa nadzara mongko ningali sapa badhum sebagian tulab badan ing sebagian liyane santri-santri saling melihat siapa sih sing ra keton bar keton wa talabulan golek iso apa tulab ahadan ing salah siji atau wong siji lam yahdur sing ora teko sapa ahad al jamaah ta ing jamaah boleh tingak-tinguk ngono kok sing ora keten bahar jebule ya fa wajadu mongko padha nemu sapa tulab anahu ing satemene ahad iku bahar bahar ya dudu bahar smel bukan ya bahar bahar smel iku nakipun kena ndek ndelok nang iku dene aku ngaji ora kok dipelok-pelok nah memang kene mirip we para bener bahar semil ya fata'ahu mongko nimbali hu ing ahad atau ing bahar langsung bae menkon kelingan jenenge sapa nah ngono kan dadi kelingan nek ming ahad ohad ahad ohad ahad kan mbok kelalen malah nimbali hu ing bahar sapa syekhuna ke Khalil faqala mongko ngendika sapa syekhuna lahu maring bahar titik loro ya bahar he bahar min ajri tarkil jamaati mergo atau saking arai ninggal jamaah yajib wajib alaika ing atase sira apa takzir takzir mergo kowe ora jamaah kowe kena takzir wa huwa utawi takzir iku qad ukut lataini lucune kok mlasiban ngetok dapuran loro minal khairu minal khaizurati minal khaizurani saking wit pring Khaizuran kuwi pring. Rong dapuran kon negor dhewek ya nek nganggo bendu mantan mending sing sapa meneh luwe mending. Lah iki nganggo apa ya Allah? Bisikinin kelawan lading peso cilik. Lading kapan rampung iki jajan? Gua pikir jajan. Bisikinin kelawan lading. Cara nangane ya peso ngono lah, pemes lah. Bisikinin ya. Peso sogirin kang cilik nganggo peso cilik ya Allah. Akhirnya temenan, wong kena dia merasa bersalah, tidak jamaah, berani berbuat, berani bertanggung jawab. Fakotahuma, iku manute santri mbiyen, ya. Jadi podo karo santri saiki, ya. Niate nek saiki niate tok.
niate manut, tapi kadang kalah karo nafsu ne. Akhire faqata huma mongko ngethok sapa bahar huma ing kutlatain biridho qalbin kelawan ridhone ati ya. Ya Allah, orang dapuran nganggo pisau cilik. Kapan rampungi? Wit pring sedapuran wis kesel kok ya, kae sane kuburan wong wit pring ke sedapur kira-kira nganggo bendu be setengah dina ya rampung ya tembe ya. Ora arti dapuran. Ya kae kan wit pring akeh lho iku jenenge sedapur. Ana kelompok ning dapur ngono. Bukan pamon, aduh mateng aku. Wong nang kene wis basane juga dapuran. Kue sedapur pira regane biasane nek tuku pring nek arti apa dijual biasane tak konki sedapur pira regane ya ora sepawon pira enggak sedapur pira memang kayak gitu anu wis bahasane lho jar kon wis nang kene kowe ya ora ketemu duwe mengira ra takon ya ya bagus ya mana nih bingung cepet banget ya engko nempel mulane pentinge ya ngaji bareng iku ngene iku dadi iso saling nempel nempel mana-mana iki kitab sing lagi angel-angel iku golek temenan mau iki ana sing takon nek telas nang mriko nggih telas teng toko kitab wis gak ono pondok ndi sing kudu njaluk ra walu ndi wis ra ono ra oman yo njaluk ra ono pancen ra ono ya dari sana sudah habis ya yang ngono nek kepen golek nang Shopee golek dewek regane ono sing 57 tuku ono ya nang Shopee ono sing 15.000 yo ono tapi ongkos kirime biasane nek tuku ijen 15.000 terus ongkos kirime 30.000 nah piro berarti wis akeh lah pokoke nang kita pancen bagus lah ya cara kita kena nggo petuah awake dhewe tibar awake dhewe jan ya wes bahar iki santri sing luar biasa taate. Tapi ya saru barang itu mau mimpi bisa keliwatan tekan kono itu priwe kanan-kanane. Loh, memang mimpi keinginan saya ngono ya. Ora ono mimpi karepe dhewe kan. Tapi kadang ono ngene, muga-muga aku mimpi ketemu karo bidadariku ngono ya. Kowe tau mimpi ora sih? Sare. Nek sampean kok mimpi dicokot ula biasane anu arep bojo. Nah iya, jadi bojoku, bojoku jadi ngimpi dicopot ulo, ulonnya bisa diujuli masalahnya ngono jadi sedurungnya atau dicopot ulo, bosok pas harap tak lamar itu jadi ngomong di ngimpi dicopot ulo ya ulonnya jenenge khosin sih gak ngerti, aku masih bilang tapi ulo jadi itu khosin cerita bojoku, kurang percaya ngono protes mau bojoku kok mau bojoku sing cerita aku main garing rumah ketok ya sing aneh sih kadang jaman saiki men melek jane men ora turu anu awan-awan ora tenggoke payah banget jaman saiki lho ya apa kaya mulah Allah lebih sopan mulah terus bismillahirrahmanirrahim gitu ya wes wes melek kan dari diteruske ngono model ya amkar ngomong apa lah wes fala ma faragha mongko ari kalane wis rampung sapa bahar kala mongko matur ya mongko ngendika lahu maring bahar sapa asyekhu Syekholin basa wis rampung Syekholin ngendika maring bahar meneh ya gul mangano sira zalikal aruzza ing mengkono-mengkono sego ya aja beras lah ya memang arus sih maknane beras tapi kan biasanya dipangan ya mestine sego ya nek segone setitik alladzi ya arus kana kang ana apa alladzi ana iku ala tabaqin tetep ing atase nampan baki cara kene kabirin sing gedhe senampan kebekon dipangan kabeh nek bahar semel iso entek ya kaya ya iki bahar juga ya Allah mergo apa atine ikhlas ridho ora unek-unek kepriye pokoke aku niat manut karo kiaiku wis ngono ya mulane alhamdulillah entek temenan hatta yang fada sehingga entek apa alladzi akhire fa'alahu mongko nindakake sapa bahar ing aklu ya aklul arus aklu zalikal arus biridha qalbin kelan ridhone ati ya ya sego senampan niku mbok entekke pangan entekke nggih entek temenan ya wis tau tak warahke sekadingan apa ora mbiyen aku dijazai syekh nah nek kepengin
mangan ora krasa wareg gampangane, ora krasa wareg ya, sepira-pira tetep bisa mlebu ya, ndongane piye? Kul kullu min indillah kullu ta'ami fi bahrillah. Ya sapa? Zaman patut dukun masalah. Biasanya dukun itu gampang apal untuk priwe ya. Nek dukun itu gampang apal. Nek sing ora apal-apal ya ora bakat ngono. Zaman wonten bakat katane, walaupun kali kan burine tok niki bahrillah ngono. Iku kayane bakat mbok. Ya. Iku. Jadi nek kepengin iku waca pas arep mangan apa? Kul kullu min indillah kullu ta'ami fi bahrillah. Ya. Artinya apa? Jadi dimaknanya jadi orang mandi. Men ngerti maknanya tok. Orang niat nidok ke maknanya. Ila kepriwe jadi sih. Kan biasanya lebih mantep. Bul, ngucapa siro. Ya. Kulun utai kabeh wae iku menindilai saking ngersane Gusti Allah. Ya. Kulun ta'ami utai kabeh panganan iku fi bahrillahi mlebu nanggon segarane Gusti Allah. Jadi orang nang weteng murah. Ya. Iku ijazah biyen. Ya. Aku lakoni ya ngono. Ya. Tapi nek mangane lagi ora pati enak panganane ndongone ngono panganane enak enak eman-eman ketone ya. Ya pati-pati mangan ora krasa ya. Eman-eman. Basa falamma faraqa, basa kalika mongko ari kalane wis rampung sapa Bahar min aklihi saking mangan allazi arus mau. Kala mongko ngendika lahu maring Bahar sapa Syekhu ke Khalil. Ya, alana ing dalam saiki kul mangano sira hadhil fawakiha ing ikilah pira-pira buah-buahan allati ya fawaki kanat kang ana apa allati iku fi zalika tabqi tetep ing dalam tam, apa nampan atau apa mau baki al-kabiri kang gedhe hatta tanfada sehingga entek apa allati fa fa'alahu mongko nindakake sapa Bahar ing aklul fawaki. Ya. Fa fa'ala mongkon ndake sapa Bahar ing aklul fawaki. Ya. Santri liyane kapok mestine ujarin mbok. Wasairu tullabi utawi sakarene pira-pira santri. Iku yang luruna padha ningali sapa sairu tullab min sahati manzil syekh saking pelatarane daleme ke Khalil. Ya. Wes kowe rampung mam saiki. Boban ke, sing senampan ke, senampan ini gede. Entah ke, gede. Santri gede-gede, kayak weteng apa dream. Lawang segar semua entek dereka, mangan buah entek kabeh ya Allah. Kalau ma faroqa mongkari kalane wis rampung sapa Bahar. Kalau mongko ngendika lahum maring tulab sapa Syekhu ke Khalil ngendikane ngene titik loro ayyuhat tulab. Eling-eling pira-pira santri, iklamu ngerti ya sira kabeh ana ulumi ing sak temene pira-pira ilmu ingsun iku qada akhadha teman-teman wis cukup ha ing ulumi sapa hadza talibu ikilah santri saksikan hai atau ketahuilah wahai santri-santriku bahwa ilmu ku semua sudah diambil oleh Bahar. Ya Allah, dengan memakan itu karena apa? Ridone ati manut perintah kiai. Ngetok rong dapuran witring nganggo pisau cilik, mangan sega senampan entek, mangan buah-buahan entek. Jebule iku minangka lagi nyerep ngilmu ne kiai Khalil. Luar biasa, ya. Ono panjenengan santri sing jener taat-taat temenan aku mbiyen kene ucara walu jenenge Fauzi. Dulu ya manut tepol wis pokoke njegur kali temen lah ya aku jajal ngetes tok jane jajal ngetes kowe ben pinter kowe njegur nang kae selokan gelem temenan kok ya iki ora buyon cara ngerti oji ora oji ora ya iki orang-orang walu kok lah ketone abal-abal bahasa ora walone kowe ya. Mbak ana sing ngerti rawono Oji Fauzi. Saya keriting. Ora ngerti. Perek kan nggonmu kok omae jidan. Perek temenan karo nggonmu aku wis tau ngono masalahe. Ya. Saya iki mbisi keriting Bu ora. Aku ora takon, ya. Fa amarahu mongko perintah. Hu ing Bahar sapa Syekh Unake Khalil ngono bae lah wis maklum.
Birujuk iklan bali ila baitihi maring umai bahar. Masya Allah. Ngerti kowe kabeh santri-santriku bahwa ilmu kuwis dijukut kabeh nang bahar. Terus bahar-bahar kowe saiki oleh bali ngono. Masya Allah. Ilmu wis diserap kabeh. Fafariha mongko bunga sapa bahar. Bahar waraja'a lan bali sapa bahar ila baitihi maring umai bahar. Senenge pol ya Allah, senenge diakui oleh Syekhina, ilmunya sudah diserap semua, ya, disuruh pulang. Fama madot mongko ora liwat apa mudatun mongso yasiratun kang sithik illa waqad asbaha kejaba hale teman-teman dadi sapa bahar dadi iku syekhon guru aliman sing alim imaman sing dadi pengasuh gampangane pengarep ya pengasuh nek cara nang pondok kan istilah pengasuh fil ma'hadil islami ing dalam pondok kang bangsa Islam jenenge rupane Sidogiri ngerti ya pondok Sidogiri pengasuh asmane Bahar Bahar sapa engko lengkape ala eling-eling wa huwa utawi Bahar sing dimaksud iku asy-syekhu syekh rupane Kyai Bahrun Syekh Kyai Nur Hasan ya Kyai Bahar bin Syekh Kyai Nur Hasan Wasmane, pengasuh pondok pesantren Sidogiri. Ya. Al hikayatu utawi cerita asati satu sing kaping 6. Fi tiqadi sidqi syekhihi ing dalam nekodake temene gurune talib. Heeh, iki sing pertama wis tak kenalke baton 10. Ikala sangat iki kari situng iki tekan bok tekan aku orang lumbung darah ning lumbung ada di sini ya jalasa lungguh maksudnya nang ya mondok lah ya wong anu nang pondok ya mondok ngono sapa talibun santri sinina ing dalam pira-pira taun adidatan kang wewilangan sampai beberapa tahun santri Kyai Khalil Bangkalan dia nyantri tapi wahua hale utawi talib iku mulazimun netepi tegese melu dalem gampang ini syekhina iki kenapa kok ada alnya ya ini kayaknya mbok-mbok tapi lo salah cetak ngono maksudku kayaknya orang no lame si jedok kayaknya kudune mbok lo cetakannya lo ya li syekhina kudune ngono. Mergo idhofah kok ana ali gak mungkin kecuali yang memenuhi syarat lho, ya. Diseling, Mbok. Ngomong seling aku dadi rata kon bete ngono ya lah. Nyara sepakat banget lho, ya. Dadi nang kene ana ali kan dadine ngono nek lame dobel. Iku padha karo ana ali. Insyaallah salah cetak li syekhina kadhe syekhina rupane Khalil Al-Bangkalani, Syekh Khalil Al-Bangkalani. Yakhtimuhu haling ladeni sapa talib ing syekhina fi kulli ma ing dalam sekabane barang yahtaju kang butuh ing ma sapa syekhuna syekhina yaiku Kyai Khalil walam ya ta'allam lan ora nompong ilmu ora pernah diwulang gampangane ora pernah kewulang sapa talib minhu sangking syekhina harfan ing huruf wahidan kang siji harfan itu kurang tanwin nek ngono harakate mbok harfa mbok ngono ora tanwine la ya sogi tanwin dhewek ya ini manusiawi lah kurang titik kurang itu harus manusiawi lah tulisan ya sama sekali mondok sak uwen-uwen nang Kyai Khalil melu dalem Kyai Khalil apa kebutuhane Kyai Khalil dia yang ngurusi termasuk ngurusi ternake barang iku lha sering tau diwulang sehuruf pun satu huruf pun belum pernah diajari ya betah ya si mondok ya lah iya betah sampean betah nek gawe HP kan tenang HP sih betah pol malah wong tuane kelombon jenenge fa sa'alahu mongko dangu atau takon nakoni gampangane hu ing talib yoman ing dalam sijine dina sapa syekhuna ke Khalil gampangane ya khadimu ecung he pelayan ya ora enak lah bahasane. Ya khadime cung cara nek rembang cung ya. Nek nang pondok-pondok riyan he Kang khadim nang kene. Asallaita al-asra
ana ta wis salat sira al-Asra ing salat Asar? Kala jawab sapa Thalib? La dereng Kyai. Faqala mongko ngendika sapa Syekhuna lahu maring Thalib, limadza? Krana apa? Lho, maksudnya krana apa kowe urung salat ora apa? Krana apa kowe urung bojo bukan, mesti krana apa kowe durung salat? Wong mau takone wis salat Asar, dereng yi. Lah kenapa kowe urung salat Asar? Kala matur sapa Thalib? Liani krana sak temene kula iku lam uhsin dereng saged bagusake kula maing barang karo tukang maca kula ing ma fi salate ing dalem salat nyun sewu kula dereng saged wacanan-wacanan tengen salat niku luhi wong ngono takut dadi urung bisa apa jenenge wacanan-wacanan salat nggih. Kala nanti kau sapa Syekhu Syekh tegesi Kyai Khalil, hal ahsan tal fatihata, ana ta bisa bagusake sira al fatihata ing fatihah? Lha kok nek fatihah wis bisa? Kala matur sapa Thalib, lah nggih dereng fatihah nggih dereng saged. Kala nanti kau sapa Syekhuna, hal ahsan ta zikran tadhkuru bihi, ana ta bisa bagusi sira zikran ing zikiran, tadhkuru kang zikir sira bihi klan zikran. Lah kowe zikiran bisa ora? Zikiran apa la ilaha illallah apa? Boten iki kala ya. Boten iki otomatis lho mergo wis ana terusing kok. Boten iki kala matur sapa Thalib. Ya. Hiru Fatimah endi sih? Kala matur sapa Thalib. Laisa ora ana iku lana kadhe kula. Apa illa zikrun kejaba zikiran? Yuhibuni kang demen sapa kula kang demenake ni ing kula apa yuhibuni kang demenake ing kula apa an azkura yen ta zikir kula bi kelawan zikir kula mboten gadah zikiran apa-apa kecuali wonten zikiran setunggal sing kula seneng banget kula sering niku tak ulang-ulang zikir niku faqala mongko ngendika sapa syekhu ke Khalil wa ma hadza zikru wa malan iku apa hadza zikru utawi kila zikir. Zikir apa sih mbok maksud iku? Hah? Kala matur sapa Thalib. Zikire niku bilughati Madura kelawan bahasa Madura. Iki zikire rupane. Baton 10 ikala sangat kari situng. Beton 10 kurangi 9 dari siji. Biji nangka 10 dikurangi 9 tinggal 1 kan bahasa Indonesia ini ya. Allahu Akbar maknanya apa sih men kan ngerti asratun tegese utawi 10 mimbuzuri nangka dari beberapa biji nangka ngerti mbok nangka agori sing wis tua jeneng apa lan sing gengka angel temen bebasane ngono lha bar ngomong apa jejak e waca jejak bisa mbok sampean muni ngono nangka tulisane kurang ngono nang dicicika ya Allah jane mirip ya bahasa Madura karo Jawa ya baton beton ku pada la iya 10 ikalak lah padan beda padan sangak songo sangak kari gari situng siji mirip ya lha ya mirip iku idza ukhidza tatkalane dikurang ya atau dicukup minha saking asra apa tis'atun songo baqiyat mongko isih apa wahidu ya apa wahidatun wiji siji Allahu Akbar salat kok ya Allah faqala mongko ngendika lahu maring Thalib sapa asyekhu ke khalid ya. Sholli waqra dzalika dzikra fi qalbik tapi nang ati mergo nek ora nang ati wong liya itu sing bingung ngono wong nek kon ngimami tambah priwi badon 10 ya wong kono ya mesti paham kabeh maknane ya nek munine nang kene mungkin nek urung di apa viral kan mungkin ya tetep ra ngerti nang kene ujare niat anyar itu ya sholli sholata sira waqra lan maca sira zalika dzikra ing mengkono-mengkono zikir tapi fi qalbika ing dalam atira wis zikir mau mbok waca nang ati faqala
Mongko matur sapa talib? Naam nggih ya Syekhu. Duh Kiai. Nggih. Akhire fadhaba. Ya, iki wis selang beberapa hari atau tahun kurang tahu, pokoknya sudah tidak di hari itu juga. Fadhaba mongko tindakan sapa Syekhuna Ki Khalil. Ya maning dalam siji dina lil umrati krana nglakoni umrah fi baitillah ing dalam Baitullah. Waqad nasiha hale teman-teman kesupen sapa Syekhuna na'lahu ing trumpae atau sandale Syekhuna jaman biyen nganggo teklek mulane al-khasyabiyah sing bangsa kayu sandal kayu atau teklek fi manzilihi ing dalem-daleme Syekhina. Wa kana lan ana sapa Syekhuna Ki Khalil ya maklum wis maklane iku yalbasuhu ngagem atau nganggu sapa Syekhuna hu ing na'al kula ya meni dalem saben-saben dina ya terus ceritane wingi ya kaya wingi tak omongke juga siji dina terus ki ngumroh basa ngumroh ya dilalah kelalen sandal kayune ora dienggo ketinggalan nang omah ya. Lah si santri iki padahal iki biasa dienggo mesti nganggo niku. Faraahu mongko ningali hu ing na'al sapa dzalikal khadimu mengkono-mengkono santri maulah ya sing melu dalem fi manzili ing dalem-daleme Syekhina wong tukang ngurusi sing nang daleme si wa qalalan ngucap sapa talib atau khadim iki fi nafsi ing dalem atine talib dia dalam hati ya Allah dene kepri iki koordinasi ya teman-teman kesupen ya sapa Syekhuna hadzaini naqlaini ing ikilah karone sandal loro iki kok Mbak Yai kesupen ya ora digowo nang atiku wah iki aku dijujukno ya tak jujukno akhire fayaqra'u mongko maca sapa ngucap ya maksudnya maca mergo ana suarane fayaqra'u mongko ngucap sapa talib atau khadim azikra ing zikir al-mazkura kang wis den tutur alladzi rupane zikir alladzi rupane zikir qad qara'ahu kang teman-teman maca sapa talib ing zikir mau fi kulli sholatin ing dalu saben-saben sholat sapa sing ra geger sholate jan ngono iku terus urung diwarai pancen ya kepengin jujukno sandale akhire dek iku juga maca zikiran mau fa idzan mongko dumadaan cempulek wa utawi talib iku inda syekhina ing dalam sandinge Ki Khalil fi makata ing dalam Mekah yuk padha nduwe wiridan ngene iki ya dadi ra kakan biaya ngendi-endi ya ora perlu tuku bensin ora usah tuku motor ora perlu motor mabur ora perlu celap mong Mekah badon 10 ikala sangkari situng aku apal tapi urung iso ngeclap lho apal wis tapi ngeclap urung iso ya nah ilang malah bingung aku jane mbok ilange ora bali nang omah ya kisah nyata iki faqala mangkong matur sapa talib lahu maring syekhina ya syekhu mbah yai gampangane ngono bahasane ya syekhu duh syekh qad nasita teman-teman kesupen panjenengan hadzaini na'laini ing ikilah karone sandal loro fil manzili ing dalem-dalem nang omah bayai jenengan kesupen iki sandale teng dalem ketilara fata'ajaba mongko gawok atau gumun sapa asyekhu Ki Khalil wa qala lan ngendika sapa syekhuna lahu maring talib ngendikane ngene kaifa jita ila Makkah kaifa ali kepiye jita teko sira ila Makkah ta maring Makkah lho kok tekan kene iki kepiye piye piye kok iso tekan kene qala matur sapa talib ya syekhu bayai qad qara'tu teman-teman maca kula azzikra ing zikiran kamakana kados anggenipun ya ana apa zikir iku adati dados kebiasaan ningsun kebiasaan kula kula niku zikiran badan 10 niku lu sing biasa kula lampahi nek ajeng salat niku iki kuwi tekan kene ngono ya faizan mongko dumadaan jitu teko sapa ingsun ila hadzal makani tumeka ikilah panggonan niku
dadak kula ujug-ujug tekan mriki iki. Kula mung zikir niku sing biasa kula salat niku sing jenengan wis ngono kowe salat nganggo zikiran niku, tapi nang ati ya boleh maca ya. Nggih. Niku kula waos niku kula ujug-ujug tekan mriki. Fa Allahumma mongko maringake, nyaosake, ngewehake padha. Sapa talib huma ing nak lain. Iya hu ing syekhina terus diaturake niki bayai sandale. Para jamaah kok bali sapa talib ora sisan umroh ya. Dijo emane wis tekan kono ora umroh sisan. Saru iku jenenge ora sesuai karo tujuan. Tujuan apa? Jujukno sandale bayai, bukan tujuane umroh. Nek tujuane umroh kayaknya rezet celap lho kayane. Nek celap iku mergo apa? Jujukno sandale yai. Ilal mahadi maring pondok pikiro ati zikri kelan maca zikir al mazkuri kang wis den tutur. Ya Allah. Iki jenenge sekti apa bejo ya? Lah ya jenenge sekti apa bejo? Bejo iku jenenge. Mulane wong sekti, wong pinter kalah karo wong bejo. Nah iya kok ya. Bejo. Tembe jam 2 kok. Anu cepet banget wacane jam 2 kok. Biasanya kan jam 5:30 kok. Sing sore lho. Jam 2. Oh, jam 2 benar. 5:30 rampung lah. Ya. Nek soki es teh jane ya. Lah ngelak. Ya kok kan ngomong ngelak ora kepen ngombene ya. Ya ngomong ora ngombene tapi ngelak ya. Aku kurang ngelak. Ya kan masih wis ngelak pancen tekan ngendi. Ya, men tanggungmu wis tekan ndi kae. Oh ya. Lagune lagu Malaysia Suci Dalam Debu. Ya. Lagune kan ono. Al hikayatu utawi hikayah cerita ashab yang sing kaping 7. Engko ditembeli ana jua ya, Wak. Ditembeli. Nah. Ditembeli sing keri-keri ya. Mat, ditembeli ora keri, Mbok. Ora keri ora. Ora ya. Nah, ya, ora keri lho. Ora keri, Mbok. Tak jurno. Kan tenan dijono sih ra keri jenenge. Mung kaya ra melu, ya. Saya yakin kalau makna-makna yang kayak gini enggak begitu sulit. Naik ngaji tauhid lah mantan sulit. Tauhid terus ngaji hikmah. Aduh, angel-angel pancen. Kita ora angel-angel banget. Al hikayatu utawi cerita ashabiatu kang kaping 7 iku fit tabarruki dalam ngalap barokah bi syekhihi kelawan gurune. Mestine gurune talib mestine. Ya, gurune talib. Gurune santri. Wahu kialan dan ceritake apa anna syekho saat temen syekh Kiai Ma'ruf Kedunglo. Ya, Kedunglo panjen. Ya. Sering krungu nek iki Kiai Ma'ruf Kedunglo. Ainda maqdima ing dalem nalikane sowan sapa Kiai Ma'ruf ila syekhina Khalil Al-Bangkalani maring syekhina rupane Khalil Al-Bangkalani li ajri talabil ulumi krana araen upringi pira-pira ilmu. Aindahu in dalam sandinge Syekhina Khalil aqbalahu mongko mapak hu ing Kiai Ma'ruf sapa Syekhuna Kiai Khalil gambangane waqad dama lan nyuguhake ngejokake kono-kono nyuguhke wong panganan lahu maring Kiai Ma'ruf sapa Syekhuna lahu maring Kiai Ma'ruf al at'imata ing pira-pira suguhan ya panganan wopo ya. Nek kerupukku kayaknya ra ono waktu itu. Fit. Ngono urung produk. Saya kita wis ora. Ya. Jadi kayak wingi kerupuk kenangan terakhir. Wis ora kulakan maneh jenenge kan kerupuk kenangan terakhir. Ya. Rasa nelongsong kerupuk ben nelongsong ini. Fit tapi ing dalam nampan al kabiri kang gede. Ya. Fiha kang iku tetep ing dalam atau al-kabir atau at'imah ya kena fiha kang ikut tetep ing dalam at'imah ya kathirun utawi perkara akeh minal aruzi sayang sego wal udmilan lawo ya nek di jamake berarti wong iki mufrad kabeh mungkin lawo akeh mbok wal udami iki diharapati udam udmatun udam sih fu'latun fu'al wal udamilan pira-pira lawo wa amarahu lan perintah sapa Syekhina Khalil ing Kiai Ma'ruf ala ayak kulang yento ing atase yento
ngala ayak kula ing atase yen to mangan atau ya waktu iku si dadi santri ya mangan lah ya sapa ke ma'ruf kullaha ing sekabehane pejene atimah ya disuguhi panganan akeh senampan gedhe sing nangono ana segane ana lawuhe lengkap itu ya lah kon dipangan kabeh kon didar kabeh fa'adha'ahu mongko taat manut hu ing syekhina sapa ke ma'ruf kedunglo wa akala lan dahar atau mangan sapa kiai ma'ruf alat imata ing pira-pira panganan fi hadza tabi ing dalam ikilah nampan ya fi hadza tabi ing dalam ikilah nampan kullaha ya sekabehane at'imah iki kullaha naukiti at'imah dudu hadza tabi ya mulane kullaha asline wa akala al at'imata kullaha fi hadza tabi qasidan hale wong kang nejo bihi kelawan akal tujuannya apa akla ulumi syekhina ing mangan pira-pira ngilmune syekhina Khalil manut karo perintah Kyai Khalil kon dahar kon mangan daharan senampan kepek karo lawuh barang ya diniati apa niat mangan ngemplok kamane ya dahar ngilmune Kyai Khalil ya mulane ana sing kaya Kyai Salihin ya beliau mesti ya mesti kalau sedang bertamu di dalamnya Kyai mesti jintek ya, walaupun panas banget. Wah, aku tahu menyaksikan sendiri waktu sowan nang Kyai Adi Bisri ya. Saya bersama rombongan mondok ke Mas Nur ya. Mas Nur mondok ya. Mondok. Mas Nur wis nang kono apa ya? Mondok nang Mas Fad gantian apa ya waktu itu. Iya Mas Fad. Oke, Mas Nur kan wis nang mondok di sini. Terus Mas Fad sing wis mondok pertama wis pernah mondok tapi mondok mana? Nang kono rombongan. Mang Rembang dicuk nama Mas Bat, Mas Nur wis nang kono. Suasana ning Kyai Adib. Wedang panas pol, yang panas banget. Aku kira ora sedang mundur, panas pol. Ya. Ternyata beliau memang minum dengan niatan itu. Ya, lan sampeyan nang ning Kyai umpamane di walaupun katakanlah apa aqua tirta fit ataupun apalah ya, diniati itu. Ojo nyong pilek ki pilek teman nang. Lah kadang kan ngono, aku ora biasa ngomong kayak iki lho. Ya pilek teman nang ya. Diniati ngono ya, ngentek ing ilmune kiai ini ngono. Diniati teman nang ya. Jan ora tersisa nyong bego mun. Segelas. aku ngemek gerawani panas e pol, tege ngemek terus diombe ngono lho. Tak rawan panas e pol, jan ono tembis umup kayane iku. Berarti jan entek. Padahal dari awal sampai akhir itu orang ngobrol belas lho karo kiai. Mergo beliau tidak mau memulai kalau tamunya enggak memulai dulu. Jadi menang-menangan ya. Persis kaya wong rawabuan iki. Oke, lingan. Nah, yuk. Aku geget ngomong kene. Orang sing ngomong belas kene ra ngomong, beliau tidak ngendikan. Malah Pak Kiai Salihin terus sampai entek diniati ngono, aku terus di ngendikan iku. Ya nek nang ngene kiai dientek geng. Tapi panas. Al hikayatu utawi cerita Asamina tukang kaping 8. Ya. Mulai setengah terus dikode nang nyong dewek. Delok dewek lah. Ya. Kalau ben ya ora apa-apa. Mbok ora ngaji jam ya ini. Aslinya Senin Selasa diserahkan kepada saya semuanya. Silakan arep ngaji bar subuh, bar sahur, bar zuhur, bar ngasar, bar maghrib, bar isya. Silakan asrine. Senin Selasa mergo nek Senin Selasa kan mbok ora khotam masalah. Ya. Lah niki mantan cepet, ya mantan cepet. Lah aku apa jenenge tak pelajari dhisik mergo mbok kacong kok nek ora dipelajari kan mikire kesuwen, ya. Al hikayatu ta cerita asamina tukang kaping 8. Ya, iku fi akibati tilmizin. Ya akibate ing dalam akibate atau pungkasane santri ghairi muti ing sing ora taat li syekhihi maring gurune tilmid ya akibat tidak baik ya yang menimpa santri yang tidak tunduk tidak patuh kepada kiainya iki ceritane ono wa hukialan den critake apa anna li syekhina sak temene iku tetep kaduwe syekhina Khalil
sopo. Jadi isime anna rajula ini santri lanang loro. Minatul labi kang termasuk pira-pira santri jane santri nah kayak mengiki sing lagi nggo cerita pancen dua santri yang satu manut yang satu enggak manut ngono. Ahaduma ahaduhuma ya utawi salah siji ne rajula iku fakirun melarat. Laisa kang ora ana iku lahu kadhe ahad sing fakir iki apa malun bondo kotu babar pisan. Ya. Santri sing siji melarat gorat fakir iku dan butuh temenan nang ndi apa-apa lah. Ya nang pondok mungkin kaya kancaku mbiyen jenenge Saleh mungkin ya. Mangan ngatut batire ya, ngatut batire terus apa-apa nek ora sekang batir ndek ya ora mergo apa ora duwe temenan. Jadi nek adus ya rasa sabunan ora duwe sabun ya. Nyuci ora nganggo sabun. Menyeran duwe jan ora duwe temenan. Dulu masak mangan melu ngene kelompok masake batire dhek sing masak ya. Wes niki siji ngono iku mlarat lah. Wal akhiru tai santri sijine menek iku Honiyun Sugih wa abawahu utawi wong tuwa loro ne akhir sing Honi miki iku min ahli sarwati termasuk wong sing sugih ahli bondo iku ya wong sing sugih ngono wae lah. Makna sing gampang wae. Fada amangka nimbali atau ngundang sapa syekhina yaman ing dalam sijine dina nimbali al faqira ing santri sing larat. Faqala mangka ngendika sapa syekhina lahu maring sapa miki al faqir ya ngendikane ngene syekhina ya bunayya eco uridu ngersakake sapa ingsun antadhaba ing yento budalan sira hajjan hale wong sing haji ila baitillahi maring baitullah hadhihi sanata ing dalam ikilah taun. Jong, aku kepengin taun kiye kowe kaji nganah meng Mekah. Santri ra nduwe duit diperintah apa nganah kowe mangkat kaji. Siki taun siki. Yen taun siki. Jawabe faqala mongko matur sapa al-faqid lahu maring syekhina naam nggih ya syekhu nggih iso kowe ngene iku mesti pikir duit sekang iki madang baku nunut batir kaji kaji iki ngerti dhe 40 juta masa bisa nyampe ngono manut karo kiai iku beda ya diangkat nang Gusti Allah termasuk wali syekhina Khalil itu. Atau amanut sapa al faqir ma ing perintah amarahu kang perintahu ing al faqir sapa syekhu syekh Khalil wa illam yakun sanajan ora ana iku endah dalam sandinge sapa miki al faqir apa malun bondo dia enggak pikir panjang walaupun ndak punya apapun karena ini perintah kiai nggih. Ya Allah. Hah? Tidak, mana kulit kelapa? Tidak. Bisa rada. Mana kelapa malah angel. Ora. Mana kelapa dudu wit. Malah angel diteke. Kan angel. Nek wit mungkin bisa golek alat ya. Nek ora iso ya. Tapi nek taat mangkat ya. Nek menek wit kelapa, sinting kan wit kelapa, golek bonsai. Kan wis sampe tekan dulu, cepet ya. Kelapa bonsai kan ada. Ya. Masyaallah karena ketaatannya, ya, karena ketaatannya walaupun dia enggak punya uang sama sekali, orang di duit, ya. Masyaallah. Kok terus apa? Kok akhirnya nang kuring kok ya. Akhirnya kok santri iki itu bisa mangkat kaji di tahun itu juga dan setiap tahun dia haji terus. Wih, berkaik Kiai Khalil itu. Sewali fata'a mongko nuli nimbali. Sapa syekhina ya man ing dalam siji dina akhara sing weneh di hari yang lain syekhina memanggil al-ghaniya ing santri sing sugih. Faqala mongko ngendika sapa syekhina lahu maring al-ghani kama qala kaya oleh ngendika sapa syekhina lil faqiri maring santri sing melarat. Fatadzara mongko beralasan persaben cara wong biyen. Sapa zalikal ghani yu mongko santri sing sugih. Waqala lan matur sapa al ghani
ya santri sesuke matur lahum maring syekhina nganggo logika iki ya syekhu mbah yai mekaten lho mbah yai wis diterangke kok ya iki bareng-bareng nyek ya jenenge ya mbah yai jare ra ngerti mbok mbah yai wis haji yang ngerti lah inna safara sak temene lunga tindak ilaihi maring baitullah iku baidun tebih mbah yai mengmekan iku kan tebih mbah yai fihi iku tetep ing dalam safar iktisabu syadaidi utawi ngelakoni pira-pira perkara sing abot niku mboten enteng niku wong perjalanan teng Mekah niku tebih niku sanes perjalanan sing enteng wah tajulan butuh sapa kula ila zadin maring sang kathirin sing akeh niku butuh bekal sing kathah iki lha kula kan mangkat seniki dadak wana utawi kula ikula astati ora mampu kula ilahi maring baitullah apane sabilan dalane ya kula mboten saged iki kan haji seniki taun niki mboten saged iki tebih sangune kedah kathah iki ya Allah ki terus fa amal faqiru mongko ana pun utawi santri sing larat iku fayahuju mongko bisa haji sapa al faqir tilka sanata ing dalem mengkono-mengkono taun. Di tahun itu juga santri yang melarat, santri yang fakir bisa haji. Bal kulla sanatin balik ing dalam saben-saben tahun bi barokati taatihi sebab berkae taat syekhina. Sebab berkae taate ya, taate al-fakir li syekhi maring syekholil. Ya. Tidak cuma sekali di tahun itu tapi di tiap tahun dia bisa haji disebabkan mendapatkan barokah taatnya dia kepada syekhina kholil. Wa amal ghaniyu anapun utai santri sing sugih iku falam yastati mongko ora mampu sapa al ghani ila baitillahi maring baitullah hatta tuwfiya sehingga mati sehingga sedo sehingga meninggal sapa al ghani naudzubillahi min zalik nek sedane ta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tapi dilala ora iso haji ya inna lil apa naudzubillahi min zalik mergo apa ora taat maring syekhina tembulis lembar ya jebule ya. Wih ngiteng kok semangat kan siji loro ya titik meneh ya kater nyong sing ngomong iki sawang gak ora ora ana malah sing tes ya iya ora mendinge sing tes iku lho ya al babu tawi bab asani kang kaping pindho bimizahihi ming dalam guyonane masyayikh ulama yang ulama kita ini qala andika sapa al-Mawardi Imam al-Mawardi dite loro al-aqilu utawi wong sing duwe ngakal iku yatawakha nejo sapa al-aqil bimizahihi kelawan guyonane al-aqil ahada halaini nejo ing salah sijine tingkah loro ya. Kalau orang yang gampangane akale bener-bener dinggu, ya, nek wong guyon iku pasti punya tujuan, salah satu dari dua tujuan. La salisa ora ana kang kaping telu iku mujud lahu maka duwe halain. Tujuane opo ae? Ki, pentinge wong guyon, ya, sing oleh ganjaran. Pemene diniati menghindari maksiat. Wong guyon kok diniati apa ngindar mak siat ganjaran. Ahadu mau tawi salah si jine halain iku inasul musahibina ngaring-ngaringi atau menghibur wong-wong kang padha ngancani kabeh watawat dudu ya. Lan asian ada rasa seneng sing artinya karena kita sesama muslim ya ilal mukhalitina maring wong sing nyampuri kabeh ya. Biasanya kan terus rasanya jan kaya wong enak nek guyon. Tapi beda ya. Kumpulan keluarga Bani Adam. Yo kong kabeh ngene kabeh wis. Ya, ana. Zaman saiki rata-rata ngono. Mulane kadang tetep ora kenal iku. Silaturahmi setiap bulan sekali, ora kenal dulure ndi. Mergo setiap pertemuan mesti padha HP-an dewek. Dewek ya. Nah iya.
Nah, saiki wong iku luwih apa gampang tersenyum karo wong liya daripada karo wong dhewek. Ya. Kama qala kaya oleh ngendika sapa Hakimun. Imam Hakim ibnihi maring putrane Imam Hakim ngendikane ngene titik loro ya bunayya he anak ingsun ya ketasid sedengano sira. Jangan keterlaluan iku ya ketasid. Fi mizahika ing dalam guyonan ira ya. Kalau bergurau ya jangan keterlaluan. Kadang kan ono sing keterlaluan. Ya. Nek sing apa sing dijak guyon juga harus diperhatikan. Mergo tau tak ceritakan ono wong pertama jajal dagang nang pasar, dilalah ndek dodol daging ayam iku. Lah ono batir kanca nang pasar ya. Batir nang pasar kanca, tapi ya tembe kenal ngono. Iku geling ngomong iku ora di angen-angen dhisik wong iki pedagangannya geling ngomong. Ketek mati didol. Geling ngomong koyo serius lho. Ketek mati didol. Lah nek urip kan ora bentuke wis nganggo kelambi bi ora. Lho ayamnya kok wis nganggo kelambi nek didol iku mbok wulune wis ilang kabeh iku lho, ya. Wis nganggo kelambi. Lah kok diomong apa? Ketek mati didol. Terus kapok, terus blasera nerus gitu, terus pisan iku tok. Kapok iki. Temen iki bisa nyata. Ya. Ya Allah. Ya guyon tapi ya karena didelok sing dijak guyon, ya. Nek kira-kira lara ati ya aja lah. Tapi nek biasanya di pesantren mana itu ada yang memang orangnya itu sudah sama-sama saling tahu nek berburu mantan keterlaluan pun biasa saja, ya. Iya kowe mah melu mertua. Ayem ora kerja turu-turu tok. Kan wis jero bajane ya. Lah iya, ngono iku biasa-biasa wae. Genapa ya kowe sing kepenginanku malah ngono jawabane. Ya. Ya ngono bisa ya ana sing ngono itu. Ya bisa, ya. Fa innal ifrata mongko saat temene berlebihan ya atau pepeko fihi ing dalam mizah iku yudhibu ngilangake apa ifrat albahaa ing kewibawaan. Wayu jari'u lan apa jenenge ngendelake atau menjadikan berani gampangane ngendelake apa ifrat asufaha ing kira-kira wong sing bodho wa taqsira lan apa jenenge ngilangake baha terus wa taqsira lan gresik mandek tekan iku. Jadi berlebihan atau keterlaluan dalam berburu itu bisa menghilangkan kewibawaan seseorang dan membuat orang yang orang bodoh-bodoh gampang jadi wani maring kowe gampang. Wes, wae natak sira jane asline tapi wong atof. Wae natak sira nek ditampilkan men ra bingung. Fa innal ifrata wa innatak sira ngono. Lan sak temene ngringkas, tegese ngalap cukup tok kumpul karo wong akeh ming secukupe tok ngono lho. Fihi ing dalam mizah ya, guyon ming secukupe tok. Bamane ora lepas ngono lho. Aku heh. Mandek. Mandek. Ora enak kabeh ya. Iku naqsun. Sudah atau kekurangan ngurangi bil muanisina kelawan pira-pira wong sing kepengin oleh hiburan dan bil muanisina kelawan wong sing aring-aringan kabeh. Ya. Wa tawahusun lan dadi gersa rasane. Ngono, tawakhus iku maknane apa? Nek cara wetan ngerasa selke ne. Ternyata ning menawa kok kabedok ya. Iku ngerasa jenenge tawakhus. Apa maknane? Apa? Ya. Bil mukhatabina kelawan wong sing dijak omong kabeh di majelis ngono, ya. Ya wis guyone mung cukup ngono. Iku be kadang ngerasa ngajak guyon. Ya. Ora ana sing ketane menghibur, ya. Asal enggak berlebihan. Dan apalagi diniati menghindar dari maksiat itu bagus banget, ya. Terus miki apa? Nek mengalap cukup tok, ya. Apa jenenge? Ngalap cukup nek guyon lah secukupnya ngono lho. Kaya guyon kaya dianggap guyon kaya orang ngono tok, wong anu menang. Wong dasar wong kadang kan ono sing pancen rasane guyon, ya. Iku uang tadi orang ngeh gampangan, ya. Karena beberapa karokai keseriusan, karokai dari zaman guyu, ya. Dalam tak wajah ibu, dong
rai kok kaya rono rai ini lho, jadi siji nang tengah kabeh. Ya, mulut di tengah, mata di tengah, jidat di tengah, hidung di tengah. Jeblas ora ngulidas, prangga. Wasane utahe kang kaping pindho. Yang pertama tadi, yang kedua. Jadi kan ada dua, ya. Ada dua orang berguru itu tujuannya, ya, mempunyai tujuan. Yang kedua, iku ayang fiyanto nafa'aka to nyepekake lah ya. Minal mizahi sangking guyon ma ing apa ma barang yen to terhilangkan apa ya ayang fiya iku yen to sepi minal mizahi sangking guyonan apa ma barang toro akang anyar teko apa ma alaihi ing atase mizah ya menghilangkan maksude oh menghilangkan nek nganggo menghilangkan malah gampang dimudeng jane tapi ya iku apa mizah maing barang ya jane ngono nek arep digawe ya oh digawe sing kepenak bae wasane utawi kang kaping pindho iku ayang via yen to bisa ngilangake apa mizah ya minal mizahi nyatane guyonan maing barang toro akang anyar teko apa ma ale ngatasi mizah ya wahadasa lan anyar teko bihim apa ma bihim kelawan nas bayane ma minham minyatane priyatin atau susah ya istilahnya problem-problem yang ada karena mau apa bergurau itu jadi hilang ya kesusahan-kesusahan jadi hilang masalah-masalah yang datang hilang ya jadi otomatis ku nek gelem aja apa lurus banget ya. Tapi nek nang kene mane dadi kuwi faile. Berset. Ya, jadi yang pihak menafikan ya, menghilangkan. Oh ya, ini pilihan bahasa sih ya. Iki bisa dipahami ini. Wasani, anu tuku tip ek lima ngibuan. Wasani utawi kang kaping pindho iku ayang via yen to sepi ngono sepi bae bener penak sepi malah. Minal mizah nyatane guyonan bayani sangka masing engko teka nang burine persis ya. Mau nek diurut jane ya ora bingung iki anu ora diurut. Belajar majrur ngono iku. Minal mizah nyatane guyonan apa ma barang toro akang anyar teko apa maling atus si mizah artinya guruan itu tidak boleh mendatangkan hal baru sing menjadikan masalah satu tapi malah wahadasa lan terjadi apa ma ya apa ma bihim kelawan nas minha menyatane susah ya setengah telu lah ya. Ora apa-apa mandek tekan kono terus speaking kumbengi ya insyaallah. Moga-moga saya ya. Jadi pengertiannya miki ayang via jadi guruan itu tidak boleh menimbulkan masalah baru. Itu maksudnya ayang via minal mizahi ma tara alai. Tapi malah wahadasa bihim min hamin ya. Kok wahadasa dan terus ndadekke marake wong malat padha susah ngono kok ya. Jadi harus terhindar dari hal-hal yang menyebabkan orang malah jadi tambah susah. Guyon malah jadi timbul masalah ya mergo apa? Kadang nek berlebihan kan ngono iku. Tujuan wong guyon iku. Aja mergo guyon malah dadine tambah masalah meneh. Waqala fil ihya wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim da'iman 'ala Ahmad. Shalli wa sallim da'iman 'ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man